tentang kode sound system. Atensun. Hai.
sami kalampanyo prawatyo bala purangga anu kana kasebut pakan gede dening pro putra putri yung taruno budaya ingkang halabarkan prajurit bantarang ingkang kabinggal dening Prabu Celeng Srengi Sadyabala kados pundi nggih prahipun Allah aturi amirasani kaning mardu mardi kaning pangling ngantos pariparo ing pagelaran mangke mugi candraning pro putra ingkang samya makaryo tansah rahayu rahayu lir ing samikala awasana para tamtama taruna budaya lumaksana magita ing baris siap Oh,
Kang Kobra.
pada Sri Sang Bapak Kundang jin setan beri ketayangan dedean gandar ilu-ilu panas pati tanamu kawir dengin suasono. Risang Bapak meminta perintah berani gusti kang kawai pemestilan kodriat ambrio pro kadang ingkang paring panggungu inepi saking rupi itu. Joyo Wijanti, Joyo kang lembur dari Mangastuti. Arahayu, arahayu, kita sambil memiliki Waroko.